Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pada subuh kali ini saya sudah berada di kandang Mbak Saleh bersama bersama Rudi yang kemarin wajahnya pucat karena sapinya gebrat. Halo. Tas keliling. Nah, ini Rudi yang sapinya gebrat, wajahnya pucat balik. Ini sedang ngasih polar apa dedek iku? Dedek. Lek polar tambah api arut. Larange Sing jauh mami. Nah, itu kemarin katanya yang baru dapat itu udah seger. Kemarin katanya udah dipakai ya. ya. Pengen digawe arut iku. Digawe. Penak Rut. Enak. Penak dia wek putih iki Rut. Banter iku. Bakale. Yo enak iku. Lek wis normal. Oh. Unjan iku ya luwih gedhe, luwih dawa ya awake ya. Aduh, saiki wis wingi oleh pira Rut wing basale? Ya. Oleh rega pira? 16. Saiki wis gak oleh 16. Mari jauh. 18 ya gak oleh. Lah iya wis gak oleh. 20 gak kira dijulno kan balik juga turune ya Wali ya. Burung. Nah, ini Mak ini. Dari putih. Nah. Mak ikut sewibuk ini loh. Waduh, biasanya aku pertama ngomongin. Legal. Saking ngono Rudi ya dicangkuli. Karena aku ya. Oh ya Mak lah. Dewe. Dewe. Maro dibuka. Nah, wek omah kowe mbok pakani sing di omah. Oh ya. Sadurunge budal. Orang nyambut kaya. Orang nyambut kaya pokoknya. Oh, tapi ono bapakmu kok ya. Ono. Tangi ta bapak bilang. Tangi ya. Bapaknya didekok kancane. Deko. Mari yang Lho, sapa mari gering? wetenge loro. Oh, gampang lara wetenge lho. Nah, ini dikasih makan katul. Walaupun melekat tetap mentul-mentul. Katul. Walaupun melekat tetap mentul-mentul jadi Rudi. Bapak mari ki cerek. Cerek Dedi. Di peruna setan ini. Ngare dah. Dia brojol aku ngalor kono waduh. Oh, Pak Lede cedek Heeh, gini. gini gitu. Oh. Gawe gue. Oh, tak anu iku. Kamu dipakel kono. Iya aku kono. Sing Dek. Sing pertama iku sik munggah. Tapi ono dalane. Enak. Cikarmu kon deletani. Sing dek ketane tol sing Lah yo. Tapi kok dalane tetep. tetep dalan iko ya modun iko. Oh, iya wis. Sing pertama awake dhewe ngasuh ngger lor. Heeh. Iku ngulon sing ngger lor iku. Oh. Urus sampai mentok. Pasenan gak ketok. Pasenan dek sing lor, sing ngamen video pas mudhun. Heeh. Iku ngulon tuwer sampe. Oh. Tapi ono wong is ya. Ono Pak Senan. Sing garap. Oh iya. Terus ono anu jare Pak sapa iki? Coba. Aduh. Pak Solihin. Pak Solihin. Wong Ploso Kerep. Oh. Mulai dari dia. Ya dik pakel kene. Oh, pakel. Mbok ketok gak mbok cikar ya. Ketok kan. Nah, Nek Pak Rokemat mang wis ngalor tapi mari sobo mang oleh budal. Pak Rohmat gini. Heeh. Mari Oh, sobo. mbok nang ndi ya? Gak ro ya. Karo. Kok ben mari sobo budal. Suwuk anu ya. Oh, mulie kawan-kawan ya. Kula winginane kepanggih Pak Rohmat di grane Pak Solihin. Di Ploso Kerep niku. Nah, ini punya Rudi. Nah, dari tadi belum saya sepil
Lah ini yang purik yang membuat Rudi pucat itu. Nah ini. Loh, Ganti ya. loh ganti. Ya, no. Bukan nggak dibawa. Tak kira iki limosin. Oh, iki mau ganti iki ya. Ganti percil iki. Ganti percil iki, percil tapi lot iki rek. Percil. Lo baleng kok berarti gak nggawa cikar. Gowo. Oh, tetep nggawa. Tapi cara Oh, aku kok tak ambek goleki awakmu, golek Pak Asnan, ben mau ketemu Pak Solihin pisan. Nah, ini. asenan mentok kan. Tapi ya iso ya dalan. Kak udan jerut wingi. Kak. Waduh, degerku deres aku ngene, waduh. Mene melok wong-wong bayangno dalan lak keplorot-plorot aku kudu dadak terang iki gini. Oh alah, degerku. Wogen kula deres mah di moro mriko ndek besuk. Oh. Oh, ganti percil dadakno. Tapi sungune iki lho gak iso dawa ta berarti. Gak iso. Iku emang anak pisan nih. Lah iya kok sik wajah cak mono tapi ya lucu. Tapi lek delok anune kok kaya iki ya, kaya meh gak metu sungune jane ya. Delok iku lho mentule tengah iku lho kaya sapi apa iki? Brahman ngono iku. sapi Jawian. Sing gondol iku lho, sapi gondol iku apa? Sapi jenis meh kaya ngono andas-dasane ya. Oh, dadi metu ya mek sak nil iku ya anu sungune ya. Suwe biyen titik. Biyen kaya canteng ngono lho. Suwe modote. Oh. Dadi biyen mek sak pira lho iki biyen? Sak senti ya. Oh, iki termasuk wis tuwa ya. Wah. Oh, makane aku tak goleki nandi sing gebrat wingi aku. Ono mah. Nah, itu pasangannya wis waras iku Rut ya. Sing kena sungu iku lho. Lumayan. Iku ya sing kono apa sing Sing kene? tengen. Oh. Oh, ini semangat ini. Kok digawe kok karo bale. Iku. Bale kaya itu mon kerasan ya bale yo. Enak. Soale gede lho dukure iku lho. Gede. Iki kalah dukur lho bakale yo. Kalah. Oh, ngono ae. Saiki wis gak oleh rek 20 ae godhek wonge ya. Dewe. Lah iya, di nyawa 20 godhek Mas oleh 16. Cepet rek pemulihan yo termasuk. Cepet ah. Ndelok iko wis. Wah karo mak dijamoni ae. Apa mak cambah ya, Mak? Delek brai, tek nang. Cambane ku nggarai brai ta, Mak? Oh. Kayak cambah terus. Walah, ngono ya. Masuk. Jare mak ibu elek gak brai. Itu sahabat Kanyawara bagi yang perempuan katanya mati itu ya. Kalau perempuan nggak berai, nggak punya nafsu itu dikasih kecambah biar subur katanya. Jam banter. Semangat dia makan. Iki pirang wulan nek wetenge iki ya. Gede lho isan. 6 bulanan lho. Lah ya wis gede. Kok iki meteng ngaso gawe putih karo iko ya. Kayak iki sing meteng sing ndi? Iki meteng. Iko kok gak meteng-meteng wis ah. Mari ibe tapi Heeh. Ora dadi ya. Ketoke dadi kaya. Ketoke ya lek delok mrengkele siji kok ya. Mrengkel lemu wareg ambek meteng siji ya. Gak mlukok-mlukok arut. Tapi kula tak ngleti sapine pun ibe, gak mlukok-mlukok kula ngoten. Lah kok guyu sih, Mak? Lah nggih biasa lek meteng nem lak mlukok-mlukok, njaluk rujak sing kecut-kecut to Arut.
Kayak ono pencet laru kamu gak pengertian aja nih. Oh. Ya anu ya. Iya aja gak kemelecer. Kayak ngileran. Kayine gak ngiler. Ono pencet raja. Oke, demikian sahabat Kajawara video kali ini bersama Rudi dan Makmi di kandangnya. Lah ini bosnya baru ngelilir bosnya. Tuh. Bosnya Masih menyiapkan ini semua perbekalan. Ini di kandang Mbak Saleh ini. Bah. Dadah. Baru bangun Mbak Saleh. Saya akhiri, Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.